Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu, sowan kula menika dipun utus dening keluarga ageng Bapak Siswanto sekalian. Ingkang badhe malakramakaken putrinipun nama Roro Wulan Fitri Pujiastuti. Ingkang badhe kajatukrama dening Bagus Muhammad Taufik Arfianto, putra kakungipun Bapa Purwaka sakalian, pidalem saking Jetis, RT setunggal, RW setunggal, Kagokan Gathak Sukoharjo. Awit saking menika, panjenengan sakalian kasuwun rawuh hangestreni lampahing tata cara pahargyan dauping penganten ing benjang dinten Ngahat Pahing Surya kaping 12 November warsa 2023 mapan wonten ing dalemipun Bapa Siswanto sakalian. Mekaten ingkang saged kula aturaken matur nuwun.